gumulung rempak para reka kiri rangono kawe gelar galadalah nadyan umure durung sepira ning wis ketok gagah piteksa Gatotkaca. Yo Siwan Kartomarma lho ora basa. Aku iki pepundhenmu, pancen aku kudune basa. Ning babagan iki tak jabel basaku. Mergo iki perkarane wa Prabu Mandura karo pepundhenku Pendhawa. Nanging Kurawa malah melu cawe-cawe. Mula aku ora perlu basa keparat. Pancen dasar kepara nyata Kurawa babagan iki kudu melu cawe-cawe. Kowe wae Gatotkaca bayi wingi sore mundur. Aja melu-melu perkara iki sing kudune mundur malah Kurawa. Ora gelem mundur kelakon tak babadi wadya balamu. Wah, ngemping lara genjah pati. Wani karo aku, apamu sing tau dene maju janah tiban tanganku pecah siramu bangga tayoni. Odar
Aja Indra. Kaca yo idian ora basa rasa perlu basa apik podar Lengeng. Wah. Bubar maut sangyaning Sata Kurawa. Wah, Gatotkaca najan isih enom tandang gawe ning edap-edapi. Wah, pancen sing jenengane anak Sena
najan isih enom ning tandange gegilani. Nek aku nek kon tumandang kaya anak sena wis ora kuat napasku. Wah. Dadak digeweke napas perbuatan. Doro Burisrawa piye? Perkara iki mengko ndak bladrah tekan ngendi-ngendi. Kurawa wis bubar maut. Mula kena tak pringgake becik. Ayo adimu si Permadi kon ngalah wae mergo Mbok Bodro kuwi calon garwaku. Mbok Bodro dadi bojone Burisrawa wae. Mesti bakal tak muktekke mergo ora suwe meneh aku bakal jumeneng nata hambawani negoring Mandaraka ning beda karo nek oleh Permadi diwengku karo Permadi. Permadi ki ming bocah klambrangan kere. Ora ming Permadi Pandhawa ya bocah klambrangan. Sesuk nek Mbok Bodro diwengku karo Permadi uripe mesti bakal rekoso. Mula kowe ngalao ngelingono nek bapakmu Pandhu ki saiki wis ora ana. Ayo endah-endah nek bapakmu Pandhu ki wong tengeng ngangeng-ngangeng. Mula anak-anak ya kere klebu Permadi ki ora bakal kelakon jangkeme. Halo, Koko Prabu. Waduh, Koko Prabu. Waduh. Aduh. Waduh. Prabu, napa bakale kula gagal rabi? Kula malah diajar kali Werkudara, Prabu. Nuwun pengayoman larak tenan to. Burisrawa, kowe iki calon manten, rasah melu glut mundura. Werkudara tak trajange dhewe. Waduh. Werkudara, rene. Lain bumi barat. Putra, kok dadi kowe malah ngajar karo Burisrawa iki piye? Ya ben. Wah, aku ngerti. Anane kowe ora sarujuk yen Permadi dhaup karo Bratajaya. Ya mergo saka karepmu Bratajaya arep tok dhaupke karo Burisrawa. Mantu kowe wani gawe larane pundi. Wis ayo, saiki sing tuwa do tuwa. Kowe nglabuhi Burisrawa aku ndombani Permadi. Wah, dudu arepe dhewe. Kowe wani nantang karo aku jle urip. Jle urip Werkudara, jle urip untapke nyamu rasakan sumbarida siramu.
Koko Prabu. Piye. Wah, lah rame tenan ngono kok. Wah. Siap. Woi. Werkudara kok ora apa-apa iki? Ayo. Antem meneh. Koko Prabu, Werkudara seren dhisik. Sri Baladewa Narpati Tuwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnanira mring Dyah Banon Cinawi Yayi Resa, aja tok pisah. Aja tok pisah Werkudara tak gandhole negara. Wah. Aja dipisah. Aku ora wedi karo Baladewa Kakang. Yo aduh. Yo nganggo nyikut barang apa? Keju. Koko Prabu, mbok iki sampun. Werkudara wis. Koko Prabu, kula aturi sareh. Perkawis menika mboten cekap namung kangge regejegan kados mekaten. Werkudara ya sing sabar. Oh. Kakang Kakrasana. Mbok ya sing sabar. Wis saya tuwa ki aja gampang nesu. Aku ora seneng yen babakan iki malah dienggo ajanging pasulayan Kakang. Yo, wis. Saiki piye karo Kresna? Koko Prabu, kados atur kula ngajeng, tiyang palakrama menika mesinipun ingkang wenang murba inggih ingkang ngawaki. Lah sakmenika rahin menika sampun wonten Bratajaya, monggo kula aturi ndangu piyambak Koko Prabu. Yo, Bratajaya. Apa Kakang? Nek kowe kepengin mukti milya temanten saka Mandaraka, kowe diwengku Burisrawa mesti bakal mulya. Nek kowe diwengku karo Werkudara. Mbok yo Tak omong sik aku Werkudara. Wah, ora ngerti kok.
Neng, nek kowe milih Permadi, mesti bakal rekoso mung dadi keserakat. Muni yo meneh jejeg tungkak. Wis Werkudara wis. Sing sabar Bratajaya. Apa Kakang enggal matura dhewe marang Koko Prabu? Iya, Kakang Prabu Baladewa. Piye? Babakan iki aku ora pilih-pilih. Nanging waton padha bisa minangkani sing dadi beban aku. Ya kuwi ingkang bakat dadi jatuh kramaku, Kakang. Yo, kowe duwe bebana utawa pepanggil apa? Gage matura. Kakang, antaraning Burisrawa lan Permadi kudu bisa mujuti ya kuwi. Wujuding rerengganing kayangan antaraning ya kuwi. Kayu klepu Dewandaru, debok masak lan sak panunggalane. Uga kudu nganggo srah-srahan. Kebon danu pancal panggung cacah 140. Banjur temanten kakung kudu nitih kereta kencana kang ditarik kuda Asirah Yaksa dikusiri Dewa Bagus lan sing dadi cucuk lampah kudu wujuding wanara seta ingkang bisa mbeksa lan jroning pahargyan kudu diring nganggo gamelan Lokananta. Kakang, aku ora pilih-pilih nanging sapa wae sing bisa mujuti kuwi kabeh ya kuwi ingkang bakal wenang mengku garwa marang Bratajaya. Kakang Wanodayutama ngambararum sang kusuma lelewane milangoni yen ngandika munyong geget ladi. Koko Prabu sampun midhanget piyambak dhateng aturipun ingkang rayipun Bratajaya. Bilih Bratajaya gadah pepanggil utawi bebana Koko Prabu. Yo, Bratajaya. Apa Kakang? Dadipun Kakang uga kudu minangkani. Mongko iki aku ki kadangmu tuwa. Aku wis matur yen aku ora bakal pilih-pilih. Nanging sapa wae yen bisa mujuti kuwi kabeh ya kuwi ingkang bakal wenang mengku garwa marang Bratajaya. Kakang. Yo wis. Yen ngono mengko piye carane tak sembadani? Semono uga aku. Wah, aku uga bakal minangkani lan mujuti bebanane. Iya, Werkudara, inggih Koko Prabu. Ing ngaten menika naminipun sampun adil. Koko Prabu nggih minangkani, Werkudara ugi badhe minangkani menapa ing dados panggilipun diajeng Bratajaya. Pramila monggo anggenipun sami badhe minangkani mugi-mugi saged kasembadan. Koko Prabu nyuwun tau. Kados pundi Koko Prabu? Kadosipun menika pepanggihan kaliyan diajeng Bratajaya. Kula ajeng nyaket niku lingsem kula niku.
mergawa kula bitru-bitru bar diajar kali Werkudara Brisa. Tiramune jebul ora gampang ngayunake Bratajaya merga. Adhiku lara ireng njaluk bebana, mongko bebanane abot. Aduh. Lajeng menapa ingkang dados bebananipun Prabu? Priya sapa wae yen bisa mujuti rerenggane kayangan kayata kayu klepu Dewandaru, Debok Mas lan sapanunggalane uga kudu nganggo srasran. Kebon Danu Pancal panggung cacah 140. Wah, 140. Kadhasaran iku Prabu. Ya banjur temanten kakung kudu nitih kreta kencana kang ditarik kuda Asirah Yaksa dikusiri karo Dewa Bagus. Lan sing dadi cucuk lampah kudu wujude Wanara Seta ingkang bisa mbeksa. Lan jroning pahargyan kudu diring nganggo gamelan Lokananta. Lah, kuwi lak ya abot. Kuwi abot to. Tangeh lamun kelakone. Waduh. Kok abot sanget menika. Aduh, aku ra sida dhaup iki. Ora bakal lakon dhaup. Ya, pancen angel lan aku percaya kowe ora bakal iso mujuti. Nanging yen pancen kowe tresna tenan karo adhiku Bratajaya, tak wenehi cara piye gelem ora? Inggih, lajeng caranipun pripun Prabu? Carane ngenterana wancine tengah wengi manjing ana ing patenggane Bratajaya. Colongen wae adhiku lara ireng. Nggih, nyuwun pamit kok Prabu. Mong arep Prabu wae kok digawe tak colonge Bratajaya. Andra ingkang Andra ingkang puspitorum kasiliring samirana mrek Naweraras renaning driya Andra ingkang puspitorum kasiliring samirana mrek
bebananing driya remeng remu soroting yang pertonggo padi imawan sito ana wengi anggan ning hadoko nam pekanggu serping sarira jagat sena piye nggon munanjihake marang anak Prabu Baladewa lan apa dawuh saka anak Prabu Kresna Werkudara. Iya Yayi, apa kang dadi dawuh Kaka Prabu Sena? Inggih Kang Mas, ingkang rayi Permadi ugi nyadong dawuh menapa pancen wonten bebana saking temanten putri Kang Mas. Wah, kanyata abot nggone Permadi bakal daup karo lara ireng nalika mau aku sawetara sulaya rembug karo Baladewa kakangku. Nanging banjur dipisah karo Kresna kakangku lan Bratajaya tumuli matur yen to nyuwun bebana sapa wae bisa mujuti ya priya kuwi kang menang mengku garwa Bratajaya. Nanging abot bebanane. Jagat Sena wis saklumrahen manten putri duwe penjaluk. Banjur apa ingkang dadi bebanane, Ngger? Wah, Bratajaya njaluk bebana antarane temanten lanang kudu bisa mujuti rerengganing kayangan kayata kayu klepu Dewa Daru, Tebog Mas lan sak panunggalane. Uga kudu nganggo serah-serahan kebudanu pancal panggung cacah 140. Banjur temanten kakung kudu nitih kreta kencana kang ditarik kuda sirah yaksa dikusiri karo Dewa Bagus. Lan sing dadi cucuk lampah kudu wujude Wanara Seta
sing isa mbeksa. Lan jroning margyan kudu diringi nganggo gamelan Lokananta. Kuwi sing dadi bebanane. Abot kurang bejani Permadi urung dauk. Mulat mara Sang Harjuna esmunya kamanungsan kasrepan ding kae mungso duh Kanjeng Ibu tetela aurat sanget ingkang dados bebananipun yen makaten menapa prayoginipun kawurungna kemawon kula mboten siyos dhaup kalian Bratajaya mboten dados menapa Ibu. Nger Pandhawa 5 kuwi ngibarate kaya dene ndok sak petarangan. Kuwi wis dadi patembayane siji rekasa kabeh melu rekasa. Semono uga mulya uga dirasake bareng-bareng. Lan uga Pandhawa 5 kuwi kaya dene driji 5 nek megar merdika nek gegem sentosa tegese manunggal dadi siji ya Ngger. Permadi aja semelang. Kadang-kadangmu Pandhawa mesti bakal bantu Permadi. Permadi aja cengeng. Aku sedulurmu tuwa mesti wae ora negake. Mesti melu bantu. Nek kowe jingeng malah mengko dadi kendhungane padha melu budidaya. Permadi kabeh iki pancen dadi pacoban tumrap sira. Nanging yen bisa ngliwati pacoban mesti wae mengko malah bakal manggih mulya. Kang saka iku Werkudara. Aja wedi kangelan ewang-ewang ana adimu Permadi nggone goleki bebana ya Ngger. Ya aku saguh. Nanging banjur ning ndi nggone goleki bebana mau? Werkudara kreta kencana kang tinarik kuda asirah yaksa kuwi tak kira mapan ana ing negara Singlapura. Kowe wae ya Ngger, kowe wae Werkudara golek ana kraton Singgla ngampila kreta kencana ya Ngger. Ayo tak golekane pangestumu tak suwun njaluk pamit. Wayah Gatotkaca ugi nyadong dawuh. Putuku cah bagus Ngger, Gatotkaca. Wonten dawuh. Sing ngerti marang kebu ndanu pancal panggung ya mung Anuman. Mula putuku Ngger, kowe wae supaya lumarep sowan ana ngersane wakmu ing Kendali Sada ya Ngger. Inggih, ngestoaken dawuh. Yen ngaten nyuwun pamit. Lah nyuwun tambahing pangestu Eyang. Kula lajeng kados pundi Bu? Permadi kabeh wis padha sak piyantu marang sira. Nanging sira uga kudu rumagang karya nganti marang Kakang Semar supaya nglarapake sowan ana ing kayangan Suralaya nyuwun ngambil rengganing kayangan ya Ngger. Inggih, ngestoaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu Ibu apa dene Koko Prabu Baladewa. Sing ati-ati ya Ngger.
saya dalu raras apyara sorot lintang kangku padhap titi sonya madya rati lumrang gandaning pus kita karanggean putyanira sang Twijawara ngrangan lira swaraning madu pranta manungsung sarining ngembang ana tanggis ayo tanggis sewa mati mati ripada Surping Sang Hyang Arka gumantosing dalu. Dening radri dering wonten kacarita amung Sang Hyang Pertanggapati jumedhul saking Brangwetan. Najan kalingan mega lan gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dupi wis tatas sing kamancan dewasaning nawa kawusa wancine gara-gara Sukramangkara tumbak mendo tete kalapa sumawar cita anggara rekata Buddha Maesara Spati mintuna eka twi tricatura panca sab-sabta hasta astana wadasa gara-gara sayekti gara-gara amung kinarya
ngurmati jumedlera perpat pulo kawan catur ing samya gegojegan rehne nuyon-nuyon sampun ngangge ayak jalu mampang mila punaka kawan denya medal mijil tlatah tirta kencana sing rukun gotong royong nyambut gawe dawa-dawa sing sayu sing rukun jalan-jalan cucu-cucu abang kancane kurang siji gawe kelong rasane ngati sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe sing sayo sing rukun jalan-jalan putih cucu abang sasisih jalak-jalak ijo ayo para kanca padha ora-ora sing nanti kata aku sapa makan sapa
Wancine setengah main, Truk. Wancine goro-goro. Wancine setengah main, Gong. Wancine gara-gara. Gara-gara. Wah, bareng awake dhewe noleh mburi, Gong. Coba sawangan kae. Wah, jan nyenengke sing sepuh-sepuh ya isih kepareng padha lenggah. Heeh. Ya sajake padha nggatekke karo lakone. Ning pancen awake dhewe salut karo penonton utawa para warga sing lenggah ana ing sak kiwa tengen iki Gombang. Wah, ya, dan karo limbukan ya tetep do seneng, karo rembug karo lakon ya tetep do ngremenke. Ya, Mula ya bener sing dadi ngendikane Pak Haji nek ngersake lakon Parto Krama iki ya. Ning aku pancen ya nganu kok, Truk. Piye? Pancen salut karo Bagong. Ya to, Gong? Salut Ing ngatasé awake dhewe wong aku Petruk karo Bagong iki tanpa nganggo latihan. Tanpa Mongko lek ku gawe naskah ya lagi 2 dina kepungkur. 2 dina kepungkur. Mongko gaweanku ki pirang-pirang ning nyatane bareng file tak kirim karo Bagong langsung dipelajari. Langsung Ming tak naik contoh link kene iki prologe engko nyontoh iki persis le. Oh, nyatane ya dadi wah pancen ya luar biasa kowe le. sah otomatis ya ngono iki. Otomatis piye? Otomatis. Ning ya pancen nganu kok. Elok aku pancen ya gumun karo sampeyan. Kelebihanmu utawa wah jan kemajuanmu pancen ya pesat temenanan. Aku ora kok jeneng piye-piye ning aku yakin sesuk anakku Bagong utawa Gading ki 2026 wah saya ngrembaka saya laris kowe sesuk le. Amin amin ya rabbal alamin. Ya mula nek Gading laris ki sesuk ya reng ya heeh iso dienggo ngiyup awake dhewe sak kanca jumbuh karo sing dadi pengendikane almarhum bapakmu, Gong. Biyen nalika almarhum Pak Seno kuwi pas ulang tahun kuwi ngendika disekseni karo kanca-kanca, ayo anakku Gading digulawentah bareng-bareng wong sesuk upama Gading kuwi dadi dalang kondang ngono ya iso dienggo ngiyup kanca-kanca warga laras. Amin amin. Nyatane saiki ya setapak demi setapak. Nyatane saiki 2000 selawe iki wah saiki teletak-teletik saiki kene ya ngresake Gading kono ngresake Gading. Aku lahir batin ora apa-apa le aku ning mburi layar wae tukang gaweke naskah tukang gaweke lakon tukang gaweke ringan wis lahir batin ora apa-apa. Wong nyatane sing jenenge Bagong utawa Gading kuwi ya lahir cepet lagi seneng mayang wis langsung olah opah. Langsung oleh opah. Iya. Olah opah iki mau olah opah. Pancen tak balik ben rada lucu. Oh lah ya. Heeh. Ing tenan kok wong nyatane Gading iki begitu metu sepisanan langsung sing transfer pirang-pirang kuwi semata-mata dienggo nyengkuyung, dienggo bombong, dienggo mecut, dienggo nyeblak kowe. Mula ya aja banjur puas nek oleh pangalembono ning pamecut utawa kritik kuwi dadekno pamecutmu. Iya, Iki ya matur nuwun, Gong, Kang Gareng. Iki awak dhewe kejaba ngahargya tasyakuran pernikahan Mbak Nuri karo Mas Wahyu ning kanugrahan tumrap awak dhewe. Merga iki awak dhewe dirawuhi pepunden dalang. Sapa Truk iki makne gedhe saka Boyolali. Sapa panjenengane Ki Sri Susila Tengkleng. Ah kowe nek arep ngerti kae sing ngangge tembang Imbangono katresnanku. Nah, mula dienggo nyaosi pakurmatan panjenengane Mas Tengkleng kok tale setuju le. Wah setuju idola. Ah iya adoh-adoh rawuh saka Boyolali. Biasane ki malam Minggu rawuh kok apa malam Minggu ki ngasta kok saiki pas nganggur ya terus nusul karo putune utawa karo ponakane karo adine lanang. Mriki Mas Tengkleng tindak mriki ya. Ya. Ora disepoti wah sepo-sepo disepoti mengko mlaku malah tekan ngendi-ngendi mengko. Nah. Wah jan seranyono babar pisan jan dirawuhi karo pepunden dalang. Wah jan pipone sae niku. Kok kowe kok suwe-suwe ketularan sing ngendang to le urung-urung wis. Karane srawung ya ana terus ya dadi ketularan. Nah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjang Kiraka Mas Tengkleng Susila. Nggih, Kenjang Mas. Wah, duh kula wau teng Yogya dolan-dolan ngoten lho. Lah nggih, niki wau jane pripun kok panjenengan kok
saged dugi mriki niku critane pripun niki wau? Niki wau kula niku mubeng-mubeng ten Yogya. Nggih. Golek napa? Terus nggih anu Karaokenan. golek Mas Keswan, golek rondo. Napa Kiswan sing ngendang niku wonten urusan kali sampean? Golek Mas Keswan niku lho. Terus anu di Sherlock ngoten niku. Nggih. Teko mriki. Monggo nggih rada mlebu dalane nggih ning ya. Nggih, mboten napa-napa. Kula niku seneng kalih Mas Gading iso mayang. Mugi-mugi Mas Gading saged laris kados wargi Allahumma. Amin. Donga kula mandi Mas Gading. Nggih. Amin. Beda karo dongane sing Nggih, niku pun mboten bakal mandi. Nika ndongake awak dhewe ora mandi kok ndongake. Oh, nggih. Pripun panjenengan nak mresani perkembangane purunane pripun? Niku pesat. Pripun? Dados pesat. Nggih. Nembe 2 tahunan to niku. Nggih, pokoke Sekitar 2 tahun. Pokoke bibar almarhum sedo nika. Nggih, bar sedo nika terus Mas Gading ajar-ajar terus akhirnya tak semak terus ning anu saya meningkat. Mugi-mugi mangke saged laris kados suwargi lan ngungkuli suwargi Allahumma. Amin. Nggih. Napa-napa niku saka sithik. Lah nggih. Ampun ngoyak viral tapi kaya ondo niku lho munggah sinten. Kaya wong menek wit kambil nika. Mboko sepapah ngeten niku to. Mengke teko pucung dalang niku nek pun 20 tahun kuwi wagi cara-carane yo berkibar. Nggih kuwi le dirungokke le. Nggih. Nggih aja terus kesusu pacaran wae. Ora ya aku. Nggih to cocok to Pak Dik? Nggih, kula niku dalang yo 40 tahun kok ngoten. Nggih. Nyonto ki Mbahmu Petruk iki lho. Kowe kuwi aku ki yo nyonto karo makne gedhe mbaya lali kae kok ya. Nggih, leres nggih. Waduh niki warga laras wijek do wah ganteng-ganteng kabeh sing kaku. Niki mawon bengi niki sing izin 6 merga sing biasane ngendang niku nggih mayang dhewe wong ya kanca-kanca warga laras niku ya sebagian besar nggih madeg dadi dalang. Nggih, kula ngertos nggih. Nggih. Lah niku sing ngendang niku sambat niku wae. Sambat pripun? Tangane kan do bucik-bucik ngono. Nggih. Mengke nek nggo anu nggo demok ayu, kojur kasap. Ambok menapa le kasar niku merga ora nggo demok ayu, merga nggo demok liyane barang ya iso to ya. Tetep kasap. Tangane ngono kuwi mlenyek-mlenyek. Terus malah engko tinggalono. Yo aku sing ngono kuwi. Nggih. Oh seneng kowe anggere ngono kuwi. Sampeyan nganu kok kleru kok Mas. Pripun? Klerune niki wau panjenengan tekan nggen panggung dugi lokasi kok langsung njujug nyerang gendang. Lah to Le, kesalahan kok. Kesalahan besar niku. Kula wau limbuan pun enten mriki. Wah limbukan pun enten mriki to. Lisa enten kalih Tatin enten mriki niku kula pun enten mriki nonton. Panjenengan le rawuh nggih nonton niki wau. Aku meneng bae kok arep roh aku arep nonton wayang kok tak nikmati kok. Nggih. Berarti nyimak wonten Jawi. Nggih, dadi enten mriku kursi mriku. Nggih. Dadi tengok-tengok wonten mriku. Ning kula meneng mawon. Nggih. Berarti panjenengan mau saking dalem rada nuwun sewu rada luwih terus lingguh dengan kursi pamrih ben melu suguhan ngoten. Nggih. Ya ora kok ya. Leres jenengan. Nuwun sewu Mas. Nggih, pripun? Masukan dingge purunane Gading Mas. Nggih. Mas Gading pemasukan nadyan panjenengan niku Jogja mengke sosok dolan ning Solo dadi nambah ilmu dari Solo. Ngaten nggih. Didolani anu dalang-dalang Solo sing sinten kemawon mengke tindak mriku mesti marai mesti ngoten teng kula mriki kula warai sak saged kula mengke tengene Pak Purba tengene sinten pun monggo sing isih tangan Mas Bayu Haji ya mengke srawung Solo dados kados suwargi dados ya Solo Jogja ngoten nggih dados pun enten Yogyakarta mengke ya kaya suwargi iso teko Jawa Timur pundi-pundi ngoten to Mas kaya kula ki ngetan ki sing tak srawungi mboten ming dalang sinden barang tak srawungi ya Pak nggih